Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel vlog Gamas Malam pemirsa. Selamat aktivitas. Hari ini aku mau panen buah pisang. Tadi pagi aku beli sarapan yo. Sokolor ki kok ngerti buahnya kok mulai kuning. Lah aku dikandani lekku. Kulo nduk gedangen nduk. Kan lekku gedangen ku yo mateng pemirsa, harus dipanen di ini. Mateng nduk. Gedang sak umprit mbah aku ngono terus tak angok lah iya aku tak sakbari mulai kok sak bare tuku sarapan lah aku ngono di iki wis tak angok gak ketok ya bisa ketutupan gedung liyane terus arep tak panen buah pisang guys. Enak cuci mulut gak usah tuku ya pemirsa. Panen kebun sendiri mumpun ono lahan sing subur sing paling genah openane iki pisang. Pemirsa gak ibu openane gak angel, angger air cukup ya urip ngono. Ya wis pemirsa kena dipanen. Alhamdulillah ya Allah, mateng wit iki enak, guys. Oh, mateng wit, guys. Oh, wis dipangan keke siji, dipangan codot siji pemirsa lho. Kok dipangan codot siji? Aku manglo lho. Alhamdulillah panen guys, panen. Tak jupuk pemirsa. Enak itu mateng wit. Alhamdulillah. Tolas juga iki wis ana gantine guys. Wis ana gantine. Oke, kita panen. Oke. Sekali ya. Soalnya pisangku berbuah sekali seumur hidup. Nek wis gak berbuah ya ditebang pemirsa. Seperti itu guys. Jas kabeh. Salah gini. Kok bingung kabeh Mbak Eka. Mari tanahnya gembuk guys. Tanahnya gembuk pemirsa. Jadi yang kita ambil pisangnya guys. Lima pisangnya nanti pemirsa. Kita ambil pisangnya. Yuk kita incipi guys. Pisang kecil. Pisang uli nek ngarani ya. Mari beda daerah, beda nama pemirsa. Kita coba pisangnya. Ya, ini dia pisang hasil kebun sendiri ya. Alah pirang biji pemirsa, siji loro telu papat. Rong cengkeh cuma harus dipangan codot apa bajing gini. Lucu guys. Tuh. Iku ben mateng. Wedhuk mateng kok. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau mau balik lagi masalah gini ada bener. Lho kok sesuk sarapannya gedang. Enak legi.
pisang sak nyumplis ini loh pemirsa. Sarapan. Ini gak usah dikai karbit. Biasanya nek wong desa iki dikai karbit mempercepat pematangan. Kan karbit kok ono hormon sih mempercepat pematangan buah. Cuma kan bibit itu enak nek mateng dari pohonnya. Mau tak delok lho mateng. Mone wingi Pak tak kandhani. Pak niki gedange cilik pon mateng wis paneno. Pak ngono pemirsa. Gedang sak nyumplis sae ngono. Nyumplis iki mungil lho pemirsa. Dari panen Pak sing pertama ke gedang rojo, sing kedua gedang ayu. Kuwi kan nang sini. Bakul ki arang gelem, guys. Nek brownie kan konsumsi dhewe, legine pas gak sepet blas. Iki yo Pak nek ora ngijini aku yo gak wani guys tak panen. Nah, sudah tak langsung tak amplok ngene niku izin karo sing tuwa. Gedang ae nek Pak emak iki wonge genah. Sing gak genah iki sing gak roh yo. Tak buat ono kok. Tak saponi. Gedangku enak, manis, gurih pemirsa. Enak, manis, gurih. Kayak resik gitu guys aku. Gombalku blangkrah. Masalahnya nganu pemirsa apa? Nek sore udan yo. Sore ki udan terus apa? Sore ki udan. Aku nek mbah iki bengi. Dadi esoke iso kegiatan liyane. Ambek nyapu pemirsa aku. Oh ya, resik-resik tas iki kae tuku tante Dini. Awet nek lunga-lunga apa nek buah ngene dulur ben isine akeh. Nyapu guys, nyapu. Ki yo ngobong sampah. Aku lali pemirsa, soalnya ndek sore iki udan jadi aku gak lali gak ngobong sampah guys aku. Lali gak ngobong sampah. Apa lepus tak kei mangan? Aku jatah kucing iki pakan kucing setengah kilo seminggu pemirsa. Setengah kilo. Guys, gedangi. Ini wingi Mas Anto pesen semprotan jare mbok penggo nyemproti suket mbok ora ora. Mbok nyemproti suket, guys. Ora tak konten ae, kontene paketan ae kok ngono ya ora tak konten. Iki Mas Anto sih pesen, Bu. Bu aku tak pesen iki, Bu. Mas Anto, aku lagi yo tak welingi pesen online iki sekiranya bermanfaat aja sing gak penting, duwe angel aku yo. Ini kiki di sini ku tempatnya semut api guys. Ini orang dan tak resiki engko semute kemana-mana. Desa itu kudune apa-apa diresiki dhewe kok ayang. Udan ae lho pemirsa, aku pengarit ngresiki suket iki dadine piye yo. Jeblok kabeh bahasane ngono apa becek. Becek ngono guys. Sampah sik pemirsa iki gak tak tripod men rubah-rubah iku lho. Tanahe becek, guys. Dadine
dadar ndok pemirsa, pitikku tak dadar dhewe ndok tak sudo. Soale ayam iki nek ngerami telur iki misal ada 15 butir. Ngosin netes cuma 9 apa 8 dadi niku tak sudo. Tak sudo tak ngulawah dhewe malah sehat pitik kampung. Soalnya nek eman-eman ndoke bungkeri gak di ngerem iki eman-eman pemirsa. Mending dipangan apa didol apa ana sing buta. Yo jaman biyen mbahku buyut nggo jamu apa jamu lesu. Skincare-ku wis entek pemirsa skincare-ku. Skincare habis. Apa tak salah nang rosokan ya iki. Skincare-ku entek, guys. Mungkin nek samparan dadi buang kok dinggo sarang semut, api aku ki risi pemirsa. Risi. Kene. Untung ae ada kok tonggo ya. Dadi ape obong-obong iki gak iwuh. Tapi urip ning desa yo wis mati urip ya kudu sampah kudu dibuaki dhewe. Bedone nek ana iuran kebersihan ngono kok ono sing ngangkut. Kene iki gak ono. Gak ono aturane, guys. Pengin yo kudu diresiki dhewe. Iki kucinge Mbak Anggun golek bojo iki. Aduh. Wes pemirsa yo sing ngene iki aku kegiatanku ki mang panen pisang. Wes kecolongan codot 1 pemirsa dijupuk 1. Terima kasih nontonku, mohon maaf jika ada yang tidak berkenan ya tutur kataku ya dimaafkan sebesar-besarnya. Yo jika ada prinsip kontennya tidak sesuai pemirsa, harapannya pemirsa aku ngene aku ngono keliru ya mohon maaf. Yo menungso yo nggone klarifikasi. Mereka gak klarifikasi wah. Lah apa klarifikasi terus kok pegel, guys. Sepenting uripku akur karo dulur, akur karo wong tuwa, mara tuwa. Sing gak seneng yo wis wong ndak yo aku maksa kowe kudu seneng karo aku kan yo gak mungkin pemirsa ya. Sik pemirsa, apa tak tutup salam obong-obong gak pantes. Sik. Iki lho tak ngobong ada skincare-ku. Nek tak rosokno wedine nek disalahgunakno. Oke pemirsa, wis terima kasih nonton kontenku. Mohon maaf jika ada yang tidak berkenan, ya dimaafkan sebesar-besarnya. Kekuranganku, kesalahanku ya sampai kiamat jenenge wong ki tidak akan pernah ada habisnya. Punya kekurangan, punya kesalahan. Ya sekiranya gak sengaja aku salah omong ya dimaafkan. Keinginannya pemirsa tidak sesuai dengan karpe pemirsa, Mbak Eka harus ngene harus ngono gak sesuai ya mohon maaf. Ya wis ngono tok apa piye neh. Tetaplah berbuat baik meskipun kita melakukan suatu hal baik ya belum tentu orang lain di mata orang lain baik ya. Klarifikasi ora perlu aku. Gak perlu gopo. Ora ono kesalahan apa-apa kok klarifikasi lah apa. Terus aku pokoknya ngejalani uripku. Pokoknya penting yo hari ini apa yang kau tanam itu yang akan kau tuai. Berbicara untuk bersikap omongan soalnya hukum alam dan hukum karma itu ada ya. Ya jangan bosen. Berarti aku mengingatkan awakku dhewe mengingatkan pemirsa itu berarti sayang dan perhatian. Nah, iso aku apa lah pemirsa ya? Wong awak titipan. Ya. Nang donya iki titipan, aku bakal ya dadi klambine nang
kain kafan nang kuburan ya. Sepenting berbuat baik. Nah, terima kasih nonton kontenku. Pokoknya aja lali dan kamu sampai ke Mas Kepa masa tabarakallah. Moga-moga hari ini menyenangkan. Oke? Apa yang kau tanam itu yang akan kau tuai. Berbijaksanalah dalam media sosial, bersikap dan berbicara. Karena hukum semesta akan menyesuaikan apa yang kita lakukan. Oke? Ojo lebih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.